Semaring koden prayitno semurire eko balik begegek ugak sadulita melai-lai nuwun sewu Gus Ndara Janaka nadyan kados pundi kemawon kula melu nyimak utawi melu nyinau dumateng lelampahan ingkang nembe kababar nadyan sampeyan sumpah prasetya merga rumangsa dosa nilarake keluarga yen disawang katon ngeres-ngeresi ning kula malah seneng kula malah marem ngoten niku wong sing apik kadangmu ya ora paring pidana ning sampeyan rumangsa duwe dosa mula banjur nglenggana kepengin dandani patrap sing tegese antarane Puntadewa kelawan Janaka ora ana sing rebutan bener ning kabeh rebutan kleru tanpa beda kali sampeyan wau ing atase sampeyan niku dadi lantaran kawilujenganipun ingkang Raka Puntadewa nggih badhe dipun gaglak dening naga gumbang parandene sampeyan isih rumangsa dosa niku pancen sampeyan mutiarane menungsa yen pancen sampeyan kepengin lunga pisah karo keluarga sok yen bali kudu nggawa 1000 nugraha nggo sampeyan kula tuntun kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Indrakila minggah Gunung Indrakila mang minta mring ragamu supaya wening ciptamu Gus
Langgam apa iki mau, Truk? Dereng rampung Mas nembe niki bar ref. Lah iya apa iki? Langgam Indonesiaku. Karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda. Sami kalian ingkang ngripta Sri Huning nika. Terus Sesideman kala wau. Terus Sambung Wanci Dalu niku. Oh, pake. Nggih. Kaya ngono piyai sepuh mbunceni karo anak men iso kena kanggo ngibarake budaya ya, Truk. Nggih, mila saking menika. Ndelalah sing nembangke iki putune Mbah Sukron. Siapa e? Lumi iki wis dadi anak angkate Bu Kesi. Anak angkat tegese dadi putra Andanu, ora. Anak angkat ning omah tukang usung-usung meja, angkat-angkat kursi ngono lho. Kowe tak kepruk lho, ya aku omongan tenanan. Lah ngerti ku ya kuwi kok. Lah iya. Lah iya iki lho. Karyane Mbah Sukron sing rengga kaendane ya kuwi Indonesia. Heeh. Engko dibahas nggon mburi men dirampungake karo Nduk Umi men ora kelangan ngeng. Ha iya, wis rampung wayangan, engko Mbak Umi kundur bar kuwi terus ngepit telon. Ha iya. Ha iya. Ya Nduk. Seni lan kabudayane nanti Lajeng Sri Huning Mas. Nah, tapi aku tak nyuwun genduk laras ya Nduk. Sri Huning nggih. Nggih. Tapi emang jumeneng ya. Instrumen rumiyin. Monggo pamundhut saking Bapak Haji Himun saking Bogor.
Iya. Ora apa-apa nduk santai. Kene salah ora masalah. Sementing sesuk aja mutung terus rawani mangkat aja, ya. Salah nekat to kok ning kene iki. Ha iya. Kaya mburiku iki lho, salah nekat kok iki. Ha iya. Derek belajar ki, Pak. Ora apa-apa, engko lek kondur anu putrane Mbak Endang to. Nggih. Endang Kurna Dibangsa. Kok Endang Purwanti, ya. Engko nyuwun sing kok Sri Huneng sing bener piye Mah, Mamah ngono lho, ya. Heeh. Engko lek Mamah ra gelem ngajari ganti nyuwun karo Mamah Kesi. Ya sing kok pripun Mamah Kesi. Nah, ya ben ora Mamah aku terus kuwi. Ayo. Ora masalah. Ngono kuwi. Kowe ngono sik mending mau lah. Suralawe ta mau? Apa Ronggolawe malah? Ronggolawe ya. Sing bener iki Siralawe. Kuwi sing apik ora masalah. Mbok-mbok anak Sri Uning putrane Abri. Sri Uning apa ana dan Ramil batinku. Ayo. Abri ora. Ayo. Apa Nduk? Ayo Nduk. Dangdutne kur ganti men jelas lho. matur nuwun. Nah, ilmu yang sangat berharga itu adalah pengalaman. Nah, ngono kuwi
Mboten sampean dhewe tok Mbak Laras. Oh, mbiyen iki Umi lho. Nembang apa-apa lekas nyekel mriki kancane. Ra entuk. Cuk. Ra oleh. Ayo.